Amat rek. Dodo tuh. Oh, tumbung. Guys, so yun aku. Masalah. Yo, alah. Bah. Ya apa bu nek ngene iki bu. Oh, ya alah. Kok wis mentolo temen. Dai iso kok iki aku. Gimana tuh aku? Nemu kayak nemu. Oke, ya. Oh, gendong ini. Kok sampai boleh? Iki asine nek kok ndak iso iku ndak iso iki mek wong situ. Iki lho sing mbak-mbak tobut-tobut klawi. Sadine. Oke, Mbak, sithik lho, Mbak. Masa sampean aku mentolo sampean aku muli nang meja ngene ae. Mentolo. Hah? Ya api kowe edan nyaran. Api dari dia jadi sampean api dari aku. Akhir ah. Mbak, tekan bareng aku wis. Lah opo sih aku? Oh nangis bareng api, Mbak. Iki lho, Mbak. Tuh, Mbak. Aduh. Aduh merem-merem, Mbak. Iku merem di bawahmu. Iya, jadi ngajari gedruwo. Merem-merem belum. Gedruwo aku. Ade, Mbak. Mas, tolong sampean jipikno sualku. Masa sampean mentolo aku muli ngene kaya wong edan. Pak lawan. Ayo, Mbak. Dikeki lagu ae wis. Aku walon menawa.